petanine Bu bayah panen wiling tanggane panen kacang kacang panjang bayah panen tonggone diwenehi ngono kuwi sing diwenehno sing ndek-ndek apa sing dawa-dawa lah sing dawa-dawa panen tomat tonggone diwenehi ngono kuwi sing diwenehno sing gedhe-gedhe apa sing cilik-cilik lah sing gedhe-gedhe panen pelem tonggone diwenehi ngono kuwi sing diwenehno sing kecut-kecut apa sing legi-legi lah sing legi-legi lah yo potongan cetil kowe iki lho Mbah Lurah wong-wong kok iso mangsane kok iso masa enak elino bayah panen elino ra duwe utang utange menak bayare yo ngaku dhewe akeh kok bayare salatullah ojo tukaran, ojo gegeran, enek kerepotan apa wae ayo bareng-bareng dimusyawarahne. Ojo gampang kowe maido, ojo gampang kowe rasan-rasan apa meneh karo perangkat desa. Dadi lurah ngeten iki ya abot. Nggih Pak Lurah nggih. Keterak operasi desa iki lho dindi kali napa 300 bujul saiki iki tok pucet lho. Lane sampean yo aja maido, sampean karo Pak Lurah yo kudu hormat, kudu bekti, aja mung paido, aja mung cacat ae. Pak Lurah ben nom-nomane awake gagah ganteng ngono, bar dadi lurah lho malah kuru-kuru. Mikir kanggo panjenengan wong lurah niku telu sing darah siji majune desa, loro rukune para warga, sing telu ayem tentreme keluarga. Mulane dadi lurah iki sing lurus dan terarah. Mulu sak mulu ya kudu diarah-arah. Aja nganti ngelu ning sirah. Lurah gawean abot wis bengkok yo diubang-ubang ora bali pokok. Apa nek karo buah niki aja mbok rasani ae kowe kuwi. Kamipune rondo. Lah rondo nyapa? Nek rondo terus nyapa? Kok iso kabeh kok kaido, kabeh kok cacat. Dadi kami tuwa ngene iki nggih abot nggih Bu nggih. Sing kok kaido ae. Nuwun sewu lho Bu. Masyarakat sampeyan iki lho gak mungkin buat seneng karo sampeyan kabeh gak mungkin. Arep seneng karo Pak Lurah kabeh ya gak mungkin. Lho sing Kanjeng Nabi lho, yaine wis dimaksud direksa saka dosa karo Allah Taala. Kuwi sing benci ya akeh ya enek. Napa mulih sampeyan buwa sing gak seneng ya akeh. Iki napa nggih? Nek sing seneng karo kami tuwa nek ngrasani jan ra kaya buwa, wong e meningsit tenan.
lho winginane beras BLT urung entek lho wis dikirim nek. Nek sing besti nek sing cocok karo kami tuwa, tapi nek sing gak cocok karo kami tuwa biyen pas gak milih. Kami tuwa ya matane cekak. Jane paham ora, jane ngerti ora, aku ora gablek apa-apa sawah ora garap apa-apa ora duwe, enek bantuan kok dilewati. Ae, bantuan ora tau oleh. Ae, enten napa mboten? Sing rasane ngono enek ora? Kalau mau ngaku dhewe lho.